Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken kula Nafisa Akna NPM 19 saking Prodi Pendidikan Guru Sekolah Dasar. Dosen pengampu Dr. Galih Istiningsih Magister Pendidikan. Kula badhe nyekar tembang gambuh laras pelok patet 6. Sugeng midhangetaken. Titi larasipun. Rolu momo monem namo luru rolu momo lumonem rocinem ciro ro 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 lucinem ciro ro ro lu ciro lu lumonamo luro lu ciro. Cakepanipun sekar gambuh ping catur kang cinatur bolah kang kalantur tanpa tutur katulo-tulo katali kadaluar katutuh kapatuh pan dadi awon